jaman sih ini ku ratu ini ku nek kawulan ini luwe topo mas. Gini nubun nampri kawulan ini saya subur makmuri biye. Berarti jaman ini ku pemimpin ku gak wasito mbak ya? Iya, bisa itu ini lahir batin ya. Yang pimpin dia ini ngoten iku. Nggih, mboten namung tata laire nanging tata batine bareng nggih. Nggih. Sae, dadi saumpami kados sature kados dawuh jenengan mau, saumpami rakyate kluwen pemimpinnya nggih. Topo. Topo semedi amri. Nggih. Dereng burun asal solusi ngoten nggih. Nggih, dereng burun nedha wareg nek kawulan iki dereng wareg. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen, lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Lha nuwun balam. Nggih, rahayu. Rahayu. Nggih. Jih. Ngapunten pitepangaken kula raga saking Viper Kediri channel YouTube. Iya. Nggih, jenengan Mbah sinten asmanipun? Nami kula Laminem Deung Lono menawi saking anu paringi nami ngabehi Prodo Deung Lono. Nggih, nggih. Saking Solo nggih. Iya. Nggih. Terus niki jenengan yuswa pinten, Mbah Lam? Urung dosa kali. Pun wolong dosa kali nggih. Nggih. Niki kula badhe tangklet niku masalah undang-undang utawi napa wawaler nggih. Nggih. Wawaleripun tanah Jawa ngoten. Nggih. Niki kan sami dereng sumerep ngoten lho Mbah Lam. Nggih. Nah niki kersane rencang-rencang niku nyemerepi napa to niku wawaler tanah Jawa niku. Cobi panjenengan emotaken kagem rencang-rencang. Nggih. Manut dhewe para sesepuh lan para winasih niku lelampahan tiyang Jawi kedah wonten tetembanganipun ngaten niku Mas. Anda pasar luhur kasane dadi kedah ngurmati sinten kemawon pun ngantos benten-bentenaken. Dadi tiyang jatuhipun sedaya niki sami kang benten namung kawontenanipun. Dadi menawi kula paminu maidhe njenengan, sesat kula maidhe kang damel gesang to Mas. Oh, nggih nggih. Nggih ngaten nika. Terus nek saged tiyang nggih hormat ngurmati mun ngantos ngawon-ngawon tiyang sanes pun ngantos madosi awone tiyang sanes kadang saged nglaras awake dhewe. Hmm. Nggih nggih. Berarti napa? Intine niku lek awake dhewe niku maido tiyang niku berarti asline nggih maido Gusti Allah ngoten nggih. Nggih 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 ngaten nika. Nggih nggih. Maido sing damel urip ngoten. Lah nggih. Terus saya ini kang damel ingkang damel gesang to Mas nggih. Awon saya mangucapun nyuwun patak ngaten nika. Terus gandengane Allah becik bener salah lan napa ndek dhuwur ngoten sampun sampun kodrat yang bebas dening Gusti Allah nggih. Terus kula niku nate mireng tetembangan niku ngeten Mbah Lam. Nggih. Elailo wong Jawa karek separo, Cina Londo karek sak judu. Niku maksude pripun Mbah Lam? Menawi dipun wastani elailo wong Jawa separo tegese separo telas niku mboten Mas. Nggih. Dados pahamipun Mas nggih. Pahamipun ketinggalan pun Jawi, neng paham pun san boten paham Jawi. Oh, berarti ingkang diwastani wong Jawa tapi gak Jawani ngoten lah. Lah, iya ngaten niku. Terus elailu wong Jawa kasparo tata lair iki Jawa ning jerone mboten Jawa. Teke Jawa ning ngerti bener salah ala lan becik. Sen mboten dhewe cara kasarane angrasa wani dadi wani ngrasa awake dhewe mboten madosi awon tiang sanes nanging madosi nglaras badan pun piyambak niki dene wong Jawa niku nggih wong Jawa ngerti tuaruh tu berarti tiang Jawa niku sering introspeksi diri ngoten lah nggih ngaten nggih ngeruhi awake dhewe ngoten nggih angrasa wani ngrasa awake dhewe terus pun madosi awon tiang sanes niki kedah nglaras badan pun piyambak ngene.
Lekah dos pemalere tanah Jawa niku ingkang jeneng dawuh ingkang jenengan tampi niku napa mawon Mbah Alam ingkang saged diwedharaken. Ingkang mboten saged mboten usah. Pamenipun ngaten Mas nggih. Kados dina sasi taun windu sampun klebet pepali kurdi. Dados niki sampun di ingkang laras rumiyin para leluhur kita piyambak rumiyin langkung ngertos tuntunun kados Gusti Sipun Siaji Jawa kirang pinten ewu taun pun ngertos lelampahan alam ngeten iku lho nggih dados pomone dina sasi taun windu niku cara tata lain klebet undang-undang lene aluse niku kebu waler tanah kenging mboten perados maning sapa sing nerak mesti nglakoni ning mboten ngrumaosi. Kemudian melampaui naik kesandung, macam ni kesandungan itu mas. Ini buat tengok rumah sih naik bawah kesandung bapak kan di bawah. Terus aku kudrat, persen kat sini. Lagi kat sini aku kirang tiaran buatun Jawa ni kat sini aku. Berarti wawalun aku sami kali garis. Garis, gitu. Gitu ini total lahirin gak undang-undang ni aku coron gorong undang-undang coron halus sih gak wawaler ni aku bawah. Berarti niku wau asline sampun wonten nanging pripun Mbah Alam? Ngono nggih. Nggih, dados. Mboten krasa lek nglampahi ngono. Lah ngaten nggih, dadosipun niku klebet anu to Mas. Cara undang-undang tanah Jawi. Terus ngriku lan ngriki benten ngriku yang manut undang-undang ngriku ngriki undang-undang ngriki to Mas. Dan dados wonten ngelan desa mau wacara negara mau tata wonten niku dados pun cara ini nggih tradisi nu adat lan ngarane ngoten nggih budaya adat budaya niku nek diterang nggih bebayani ngoten nggih berarti sami kali umpami napa wawalere mboten angsal rabi ngaler ngilen ngoten niku nggih nggih contonipun dina ing gajah watak piyambak-piyambak Mas pomonipun ukune nopo, terus dinane nopo, sasine nopo, taune nopo, ngeten iku dadi langarane nek taun asal mastani sangare taun lan nek sasi sangartasi lan nek dina was dina utawa was buku niku jenenge anu dadi niku sampun tepet putusane tanah Jawa nggih ngaten menika nggih. Berarti napa war was napa was dino ya nah was buku ini dhewe tigang dosa mas nggih okay. Mulane derani dino pitu pasaran 5 buku 30 niku tahun 8 itu sekawan sasi 12 ngene iki nggih niku ingkang asal dawuh iki para leluhur tapi ambak ni campur celak lingkung kuas itu ni, antenya sakit ngertos saat ini. Ngertos ni saat tering lampaan ni tering was kita rusak dulu ni terpakon ni. Le, nopo, le tentang ni kumbah lan, ingkang dipun wastani kemambange watu item seleming gabus ni ku. Lah, ni ku ngaten Mas. Dipun wastani watu kok kemambang. Nggih. Okay. Gabusnya enteng malah kelem. Nggih. Lah niku manut dawuh para winasi srumiyin. Nggih. Dados badhe timbul pemimpin kang berbobot, pemimpin sejati, lan dene wak timbuli watu item lho kemambang niku sampun medhake akeh niku. Nggih. Okay. Niku badhe timbule pemimpin ingkang sejatos. Jadi, terus peninggalan-peninggalan Majapahit kan gak sami bermunculan saat ini. Geng ya termiko. Terus, wong sing darah ni kelemi perahu gabus ni ku sakit ngendiko, nengeng buatan rutas makna ni pun, tapi namun total lain buat ngantos dikin lepet batos. Oh, jadi pinter nengeng buatan ngertos kan tu. Geng. Berarti boten selaras kali sing kang diucapkan ngoten nggih. Lah nggih ngoten niku. Niki niku perlu gabus. Namun nggih. Intine saged nuturi nanging boten saged nglampahi ngoten. Lah nggih ngoten niku. Nggih. Berarti niku kan nggih dados salah setunggaling jongko nggih. Nggih klebet
napa wawa tawa nggih pitedah nggih pitedah nggih dadi yang kuno riyene nek paring dawuh mboten waloka mesti pelambang-pelambangaken ngeten mriku nggih damel sanepo wonten nggih damel sanepan nggih contone jaman kiyen niku besok enek cara nune motor riper boten ini gila kali ilang gedungnya pasang ilang kemandangnya wong Jawa ilang tapane wong lanang wong wadon ilang wadine dan niku kelambangnya bola wali zaman kita sing salah derani bener bener derani salah senajan bener atas nopo nek namun dan kaca bulat namun ini dilepatakan. Berarti gini. Bener ini u krono akeh koncone yang ngoten bang. Nah gini ngoten nih kan. Ini jaran waktu gabus ngoten itu. Lek nopo pitedah kagem rencang-rencang saat niki pripun bang lek. Umpami jenengan dikengken maringi pitedah ngoten sing paling cocok pripun lek kagem keadaan saat niki niki nopo corona nggih nek saged tiyang niku kedang lampahi yang jujur temen aja ya nek ora ya ora se paminipun tiyang niku nek girone besar giro awake dhewe niku nggih lepan ke kesiku mas. Okay. Angsal dendo ngoten nggih. Nggih. Mboten merep ngaku cemerep niku mawon pun lepat. Oh, ngoten. Nggih. Sing kata-kata kan sak niki ngoten niku to, Mbak. Nggih, nggih. Mboten semerep tapi yeah. Ngaku semerep. Ya, niki dikik kersane sing kuwasa sing mboten angsal. Nggih. Tes jare yang namung demi nglampahi mas yang ngubah mesine sing kuwasa. Terus. Mila monggo saking guyurukun ayun tentrem dedes mpun ngantos madu siapa ini tiang saya dilaras badan piambak milane unten-unten ini simbule kelaras kali jinde lah kelaras ini yang kelaras nih kuau ololan becek bener salah lah jinde ini barang sing mabiar sing mingin-mingin nih ngeten mila kita atas-atas gitu. Ojo pripun lek ojo kelu gebyare kanan ngene. Lek kados unen-unen sanepa sing sakniki dados nyoto niku contone napa mawon balang. Ingkang jenengan aturaken mau kan kados ojo milih gendera klara ojo milih gendera cinde milih gendera klaras ngoten niku lho. Nggih. Contone sakniki nggih anu to Mas. Niku lho cara milih pemimpin-pemimpin yang ngertos kali tiang ngalit yang ngertos kali tiang yang buatan kasaran masih asor-asor ngonten iku dipikirakan ngonten iku terus ya dilaras ya sana sebelum niko buatan menteri yang badan pun bambak menteri yang kawulane zaman sekian niku ratu niku nek kawulane luwe topo mas ini nubun sampai kawalan bisa subur makmur ibu ye berarti zaman ini ku pemimpin ku gak wasito mbak ya iya bisa itu nih lahir batin ya pemimpin dia ini gak teniku buat namung toto lahirin nangin toto batinnya barang gak iya saya itu saumpami kata satu kata sedawa yang jenangan mau saumpami rakyatnya keluwen pemimpinnya gak topo topo semedi ambri iya dereng burun asal solusi ngoten nggih. Nggih, dereng burun nedha wareg nek kawulan iki dereng wareg. Dereng burun tilem sekeca nek kawulan dereng asal sare dereng sekeca. Nggih. Sak saniki kewalik, Mbah. Nggih, lha ning wulan dereng wulawali jaman lan niku to, Mas. Nggih. Wulawali. Lanang madak wedok aja masalah lanang iki jane lambange wulawali jaman niku. Nggih, sampun mulai enten, Mbah. Mulai kathah. Nggih. Ini tak berjauh-jauh yang lalu di berjauh yang lalu di waspodoh lalu yang diwastani yang lalu waspodoh ini apa mbak? Contohnya contohnya mawon
eling nek iki dudu barangku ya mboten kula pendet, eling nek wong kuwi meng bener kula benerake, salah kula salahaken. Teh emut wong urip ana ing uripe kudu eling karo sing gawe urip karo sing uripe. Sing damu urip sing kuwas Gusti Allah niku sing uripe sing sepuh sekalian niku. Contone bayi lahir mboten dupeni sing sepuh nopo saged kesang. Nggih. Lah niku namine kang uripe. Tiang sepuh sekalian, tua dulur tua, tua guru nih, guru nih ku yang paling pangertosan kita dihormati. Mereka diwastani guru nih ku sinten mawon, Pak. Gih, gih guru paulangan biasa, pawiyatan gih kados guru sekolahan, nek gorongan kebatasan gih, kaya begawan, pendito sak rutin nih ku, cara temujit gih kiai ngoten nih ku teman, nih guru, gitu ya. Kiai tekse ngajai bener nih barang ini, jejek nih barang sing doyong, ngenceng nih barang sing bengkong, lurus nih barang sing bengkong, bener nih barang sing salah, pinter nih wong sing bodoh, nice pinter, jejek, kenceng tidak urip bebarengan, boten kok dielelen, boten malah niku ngelengelen, tapi pun nyebal saya. Tatanan. Oke, berarti kiai sing kualik ngoten kados kali-kali jaman. Nggih, nggih. Dadi kiai tugase panjenengan ngoten niku njejekne barang sing doyong. Nggih. Nglurusne barang sing bengkong, benerne barang sing salah, minter wong kang bodho. Nek kabeh pun lurus, pun jejek, pun pinter dijak urip bebarengan, memayu ayuning bawono niku tugase kiai ngoten niku tiyang sepuh ngoten niku. Dados yang sepuh ketan damel ketentreman buat malam damel kisru damel ketentreman gimana kak dibacaan piambak-piambak namun kiatnya sak diso kiatnya sak kecamatan sak kabupaten sak negara terus kiatnya yang buatan sami mas tergantung kekuatannya piambak-piambak ya. Ini senajan cilik nek wis melu nyeng kuyung nemun mundhut memayu ayune. Ya, ten nggih. Terus sak niki sanepan tentang niku, Mbah, napa? Teng Jawi riyen kan nggih. Mawa sanepan sedaya nggih nuturi bocah niku kados tembang gundul-gundul pacul. Lah, ingkang diwastani pacul niku kan ternyata wonten artine piyambak-piyambak to, Mbah? Nggih. Kados bawa niku napa Mbah? Obahing ngawak ngoten nggih. Nggih. Pacul kaing lah bumi ya, Mas. Nggih. Itu nggih. Kasarane nggih. Niku nek ngrebab niku mungkin nerawa. Ngrebet Mas nggih. Nggih. Niku berarti wadi Mbah nggih. Nggih, wadi niku kanca. Terus miyak wadi niku salah mboten kenging Mas. Nggih, Kang Wadi mboten usah di nggih. Diwedharaken mawon. Nggih, nggih. Sing umum-umum mawon lek kados nganu Mbah, kados ngurmati leluhur-leluhur ingkang sampun sumare Mbah niku tata caranipun pripun lek menurut Jawa biasane kan damel napa menyan gandane dupa ngaten niku ya namine anu Mas Deses diarani dupane sekul petak gondarum nggih dupa niku. Berarti damel ngentosi sekul petak gondarum nggih dupa niku. Nggih. Dados kados menyani didhar anu gandane to Mas. Nggih, nggih. Dados kembang napa nggih gandane terus sari-sari ini kang dipun. Terus nek pamindhang rudingan nggih. Nggih. Terus bareng sekul silam sari tegese suci ini ikhlas sari iki alus. Jadi sing tekone aluse, kacare jegone mangan nggih tiyang. Ning aluse mbuduki nggih kok. Acarine lho, Mas. Oh, nggih sarine. Gondone niku lho, nggih. Nggih. Dadi sing tekone sarine, kene alus. Kacare sing mangan nggih tiyang. Nggih, diporak tiyang sak niku sing tumut kendurenan wilujeng. Lah, nggih, terus yang tekone sarine. Sarine diterima kali ingkang dipun kendoren. Nggih, siyen nenten Mas tiyang mriki niku kesah ten Murni Wurika. Nggih. Lah tiyang kalih lah sing ngebeti pulisi tunggal tampa tunggal mboten. Nggih. Yang mboten wasul mriki diceritakne nek terus
kancane pun mati ten riko ngoten lho. Nggih kali tiyang sepuh iki diludengi Mas. Nggih nggih. Sareng Pangsilne crita. Lah layak tau gak mangan serundeng kok tepu serundeng. Gak mangan. Berarti nggih tumus bae nggih. Nggih tumus mulan dialusi lah sarine niku nggih rasane to Mas. Nggih nggih. Ki rasa ta gondo jeneng sari alus. Jadi walaupun dereng ninggal barang nggih saged ngrasakne Mbah nggih. Saged, saged Mas. Mila yang Jawa ini saged mbuktekaken to Mas iki jare. Okay. Mulane deren genduren iki dujubne iki dujudne. Nek mungel nggih wonten wujute ngertos karepe saestu. Mulane niku dipun wujudaken di mulan dijubne. Lajeng bar dijubne didongakne. Didongani niku lho Mas. Nggih. Okay. Niku. Lah dengar nirni, dengar cara Jawa nggih enten, cara Arab nggih enten, cara Islam, cara Hindu nggih wonten. Wonten nggih. Manut kalih keyakinan piyambak-piyambak nggih. Berarti lek saumpami manut jongko ngoten sakniki niku mlebet teng polak-walike jaman niku wae Mbak. Nggih. Berarti kados virus corona niki asline nggih damel netepi jongko Mbak lek. Nggih niku klebu anu dal pepeling kirane. Nggih, terus napa menika sedaya wonten ingkang lampahaken ngaji. Kados pun milane wonten tembuse cak bejo sing lali dipedhe sing ilang lawas wadul. Oh, wong okay. Lali nggih bejo mergo keturutan karepe pamimpun korupsi lah keturutan karepe Mas. Nggih. Bejo ta niki nggih. Bejo. Ki bejo sing eling-eling napa? Eling karo sing kuwasa, eling karo sing tuwa leluhure, eling karo tatanan negara, dadi niku eling karo agamane. Dadi wong sing eling paringi selamat. Nggih, berarti sak bejo-bejone wong kang lali, tasik bejo wong kang eling lan mas padha. Nggih, sing lali nggih nek kenangan negara cemplunge ten penjara. Jenenge dikrangkep. Lah, lha sing eling nggih rumoso dudu darbeke ben purun mendhet to Mas. Nggih. Enten niku lan sak niki sing bakune kita sabar. Tawakal narimo nrimo trimo tekse ngatong mboten trimo ing pandem sepiki pikire sing semeleh nek nandang kasangsaran mboten ngersula nek malah nenuwun prihatin nek nandang oleh kenugrahan mboten ora-ora ngene jenenge ngene niku nggih ingkang diwastani prihatin niku berarti kados pripun Mbah lampahane kang pripun niku nggih prihatin tansah eling karo sing urip niku to Mas. Berarti terus ndedonga ngoten iki. Lah nggih, ngoten niku nggih. Wonten sepokne wonten seratan Mas. Nggih. Tulisan seratane Jawi. Nggih, pripun niku? Prihatin niku kanggo gayuh margane kalau taman mring kaluhuran. Sing nulis yen nggih, sing tapa ten riku. Liman niku enak pertapa namine Pertapan Banyusongo nanging umumnya tadi pun yang arani Depok jatuh pun Pertapan Banyusongo. Niku teng pundi Mbah? Teng Kliman. Teng Gunung Kliman. Nggih, munggah mampane kali jam nabi. Jenengan nate mriko Mbah? Ah sering rosien tadi enam. Oh nggih nggih. Niku namine Pertapan Banyusongo. Nggih. Niku wonten seratan pripun Mbah? Prihatin niku kanggo gayuh margane kautaman mring kaluhuran iki lure budi niku lho Mas. Nggih nggih nggih. Berarti lek dibosokne Jawa ngoko ngoten prihatin niku gayuh margane kautaman mring kaluhuran utawi okay. Utawi kaluhuran ngene. Nggih nggih nggih. Berarti lek sampun lelaku prihatin terus prihatine niku berhasil ngoten berarti saged napa ngubah karaktere tiyang sak derenge napa kirang becik malah dados becik ngoten nggih nggih dadi budi luhur niku mulane sebutan utawi kaluhuran lah mring padha utawa utawa kaluhuran kaluhuran niku wae
Lah mulan dipun watani pertapan Banyu Sanga jen kangge ngunceki kawruhe Wali Sanga niku Mas. Berarti kan saat ini kita asik wonten Mbah niku. Tasik wonten umpake tasik Mas umpake. Niku lemahe mboten mecah suketing lumut Mas tetep kangge ane sing kangge musyawarah riyen niku. Nggih nggih. Pangliman Mbah ya. Nggih. Jadi kersane dipadosi kali rencang-rencang. Mas Diti pun nanti kerja munggah. Oh, sampun riko. Sampun kerja munggah riko. Nembe kali tahun kepengker nawi. Jadi kan kita tasik kiat, Pak? Tasik. Jadi ini pun wajini lara nih. Lah, Mas Diti tireng nanti riko kalau kerja riko. Rencana ini digang dinten, tak sesak kali dinten murasal wike lah di wangsil. Berarti tahun berikut kali dinten, Mbak? Iya. Gye damel tendo ngeten apa? Sampun wonten di pondok-pondok ngeten ini tiang kami teriko nyipeng dangu ngeten ini damel Mas. Kibar gitu tinggal. Gye. Pondok. Nek riyen gye damel kuwi rumput ngeten iku kali godhong biji niku. Kita malam jok-jok nanti. Gena mung tiang kali. Kali Pak Arto yuk, kali Mas Didi, kali kuruat yang tiga. Lek saat ini kan mulai nganu tambahan apa? Gena kan dengan dakwah kan mau lo tiang Jawa ni, kau mulai hilang Jawa ni. Gie, neng kita cek kata, macam barang ketawe. Cek kata, sing mboten ketawi. Nggih, berarti diam-diam mempelajari ngoten nggih. Tasik kata. Ya. Terus Mbah, kula badhe tanglet niku tentang sajen niku lho, Mbah. Nggih. Sesaji niku lek menurut panjenengan pripun?